litanala wa iyyaka wadiyo sira antabdula lahum dinaka litanala supaya merkole sira bi kawan dinika min dunyahum saking dunyane ma'arif fala yaf'al dzalika ahadun illa sughra fi ayunihim mongko ora gawe ing mengkono al badlu atau badluddin lidunya sapa akhatun suci illa sughra angin dadi asor sapa akhat fi ayuni min dalam mripate ma'arif summa khurima mongko nuliden aling-alingi apa ma barang indahum kang tepen sandinge ma'arif apa-apa nek kowe adol agama modal karo dunyane dekne iku ya kowe asor malah kowe ra duweki sesuwe wa in atuka lan lamun padha musuhi sapa ma'arif kae sira fala tuqabil mongko aja menghadapi sira hum ing aja ngimbangi sira hum ing ma'arif bil adawah lan permusuhan bainaka mongko sira kula tutiku ora kuwasa sira sabra ing sabar ngalam mukafati mengatasi madani ma'arif Paya debu mongko ditilang apa dinuka agamane sira fi adawatihim ing dalem uliye musuhi ma'arif wa yatul lan dadi dawa apa ngana uka payah sira mahum sumertane ma'arif akhirnya mau jak permusuhan mau lateni ora berber jadi nek dimusuhi karo kanca-kancane ora usah dibelsi ora ana selesaiine malah ganggu pikiran wala taskun ilaihim lan aja ngrasa anteng sira ilaihim marang ma'arif fi hali ikramihim indam tingkah uli mulyake ma'arif iya kaing sira wasana ihim lan ngalami ma'arif alaika sira biwajika ing dalem wajah sira ing dalem ngarepe sira wa idharihim lan uli mertelake ma'arif al mawaddah ing demen laka marang sira kowe aja bombong nalikane dimulyani oleh mereka-mereka nang ngarepe uli mindi-mindi uli hormat jangan dimasukno ati bainaka mongko jenis sira iku intolab talam menupre sira hake kota dalika ing hakote mengkono ikram lam tajid mongko ora nemu sira filmiati ing dalem wong 100 wakidan ing wong siji wong sing hormat tenanan jebul jero ora ana orang 100 sing sejati tenan siji ora ana maetok kabeh ngerti wala tatma lan aja arep-arep sira ayakunu yen ana sapa ma'arif laka marang sira fisiri ing dalem tingkah samar wal alan lan tingkah ngedeng iku wakidan iku siji tegese dia ketok hormat cinta iki mangarep tok nuti asir ora ngarah wala tata'ajab lan aja gawoki sira in salabuka lamun padha nyelo-nyelo sapa
ma'arif ka ing sira fil ghibah ing dalem ngrasani. Wala tagdab lan aja muring-muring sira minhu saking wala tagdab minhu lan aja muring-muring sira minhu saking salabuka salapne wong ku ya ngono kuwi asale mau genahi kenal ngelek-ngelek mbok liwat medsos apa liwat apa ya usah gawok gen ra kagetan dadi wong bainaka mongko sedene sira iku in ansofta lamun atil sira wajat ta mongko nemu sira minafsika sing awak sira misla dalika ing sepadane mengkono fi'la akhika hatta fi astiqoika sehingga indam konco rakat sira wa aqribika kerabat sira. Kalau kowe kilmatil awakmu ya ngono dhewe kok engko wong nang ngarepe ya iya tapi engko nek wis mungkur mok rasani elek-elek. Bal fi ustadika bal ing dalem guru sira wa walidika lan wong tuwa loro sira. Santri terhadap kiai niku lho. Ya kadang ya ngono. Nek ngarepe mundu-mundu tapi teko aduan ngrasani sapi trute ngelek-ngelek. Wong tuane anak karo wong tuwa ya ngono uga. Amin eleke sing diungkap, kekurangane sing diungkap. Bainaka mongko sedune sira ku tadkuruhum fil ghibah. Nutur sira ing ma'arif. Fil ghibati ing dalem ngrasani. Bimala kelawan barang la tusafihu kang ora adu lambe sira hum ing ma'arif bima ibi kan ma Fa'in akan mengkostini sira ku tadkuru nutur sira hum ing ma'ar hum ing astika ila akhiri astika aqarib fil waibah mawon fil waibah indam tingkah samar oleh nutur bima kelawan barang latus safihu kang ora adu lambe sira hum ing astika kan mah wong ngomong ku nek tingkah aduan kan sakarepe dhewe tapi nang ngarepe ya kadang ya ora wani waktu lan megoto sira tomaaka ing arep-arepe sira ngan malim sing bandane ma'arif wajahim lan pangkate ma'arif wa ma'unatihim lan ulin nulungi ma'arif fa inna tomi amakastune wong kang tamak fil aksari indam luwe aki-aki kho ibu niku tuna fil ma'ali indam mengko-mengko ketoma niku aki-aki rugi mburi wa huwa dalilun la mahala wa huwa dalilun utai tomek iku asar lam mukhalata kelawan mesti fil halin dan sanalika la makhalata makhalah kelawan mesti indam sanalika
Wa idza saltala nalikane nyuwun sira wakitan wong suci hajatan hajat faqadha mongko nekani sapa wakit ing hajat paskur mongko syukur sira Allah Gusti taala waskur syukur sira ing Allah tawa faskur Allah taala waskur ing wakit Fain kosoro mongko lamun pepeko sapa wakit fala tuatib mongko aja mangklah sira ing wakit wala taskuhu lan aja madulake wong liya sira ing wakit wala taskulan aja madulake wong liya sira ing wakit fatasiru mongko dadi sapa sira ngadawatan permusuhan wakun lan ana sira iku kal mukmini iku kaya wong mukmin ya telubu kang nubre sapa mukmin al ma'adzira ing pira-pira pengapuran pira-pira ampunan pengapuran wala takun lan aja ana sira kal munafik kaya munafik ya telubu kang nubre sapa munafik al uyuba ing pira-pira cacat wa kullan ngucap sira la'allahu menawa wakit kasara iku pepeka sapa wakit li udrin krana ngudur lau keduwe wakit sema atli alaihi lam atolik kang ora ningali ingsun ngalehi ing atase ngudur wala ta'idunna lan aja nuturi temen sira ahadane wong suci minhum saking ma'arif malam tatawassam ing dalam selagine ora ngawasi sira fihi ing dalam akad awalan ing dalam kawitan makhayilal qabul ing pira-pira tondo-tondo nrimo aja nuturi karo mereka selama mereka itu tidak ada tanda-tanda menerima waila lamun ora ta'idunna lam yustama ilaika lam yastami mongko ora bakal ngrungu sapa akad mingga sing sira wasara lan dadi sapa akad iku khosiman musuh ngalikan sira faida akhtau fi mas'alatin mongko nalikane padha luput sapa ma'arif
fi masalatin dalam suci masalah wa kanu lan sapa ma'arif iku yaknafuna padha lumoh sapa ma'arif minat alum saking belajar mingka saking sira ya fala tu'allim mongko aja mulang sira hum ing ma'arif nek dia mau ulang ya aja mau ulang fa innahum mayastafiduna minka ilman karena setune ma'arif iku padha ngalap faedah sapa ma'arif sange sira ilman ing ilmu wa yusbihuna lan wa bakal dadi sapa ma'arif laka marang sira kuwatan dadi musuh tiwas mengulang malah akhirnya malah musuh kowe ila idza ta'ala qadzalika ainalikane hubungan apa dzalika mengkono-mengkono al khata fil mas'alah bimaksiatin kelawan maksiat yuf qarifunaka kang padha agawe sapa ma'rifah ing maksiat nganjalin saking ora weruh minum saking ma'arif fadkur al haqqa mongko nutur sira ing barang kang hak bilutfin kelawan halus min ghairi nganafin sing tanpa kasar wa idza ra'aita minhum lan nalikane weruh sira minhum saking ma'arif karamatan wa khairan ing keramat lan bagus kansamu kok dadi wong mulya dadi wong hebat faskur moko syukur sira Allah Gusti Ta'ala alladzi kang habbabaka kang demenake sepala dikain sira ilaihim marang ma'arif wa idza ra'aita lan kan ningali sira minhum sangke ma'arif saroning Allah fakulluhum fakilhum fakil mongko masrake sira hum ing ma'arif ila maring Gusti Allah Ta'ala wasta'id lan nyuwun bawreksa sira bilek lan Gusti Allah min sariyan sing alane ma'arif wala tu'atib lan aja mangklah sira hum ing ma'arif wala takul lan aja ngucap sira lau mari ma'arif lima krana apa lam ta'rifu ora weruh sira kabeh hak ingsun wa ana ingsun iku fulan ibnu fulan iku fulan ane fulan wa ana ingsun iku al fadil wong kang utama fil ulumi dan beberang ilmu fa inna dzalika krastune mengkono al kaul iku min kalamil hamqa saking kalame pira-pira wong kang kumprung wa asyadun nas hamakatan utawi luwe alane manusa luwe bangete manusa apane kumprunge man iku wong yuzaki kang bersihake sapa man nafsu ing awak dhewe man artinya dia ngalem-ngalem awake dhewe wayasni lan ngalem sapa man alaiha ing atase nafsihi walam lan urwasira anallah istina Allah ta'ala iku la yusallituhum ngalaika bidzalika orang wasake Allah
hum ing ma'arif ngalika ini sira bidalika klam kono asari ilalidan binangi krono arai dosa sabako kang wis dingin apa den pun mingkasing sira mula fastaghfir mongko nyuwun ngapura sira Allah Gusti taala minda bika sing dosane sira kok tilin Gusti Allah. Walam lan sira ana dzalika astinum kono syar. Nguku batun iku penyiksaan minallah sing Gusti taala. Wa kunna sira fima bainahum. Ing dalem barang kang antarane ma'arif. Sami'an iku wong kang ngrungokaken li hakim marang kebenarane. Maring kebenarane al ma'arif asom maturiku wong kang tuli ngan batilin saking perkara batile ma'arif. Apa yang baik didengarkan diterima, apa yang tidak baik kamu harus jadi wong sing budek. Natukan teriku wong kang akeh ngucape bimahasinihim kelawan pira-pira kebagusane ma'arif. Nanti koncol lakukan apik diterang wong akeh somutan teriku wong kang akeh menenge ngan masawiyin saking pira-pira alane ma'arif. Lah wong saniki kan boten. Nah nek kabehane kanca malah gak tau dikandha-kandhane wong. Tapi nek Allah satu kesempatan kepleset sithik langsung dibungkar. Nah, iku min ngalamatil munafikin. Wahdal mutiyasira mukhalatata mutafaqiyati zaman. Ing nyerawungi wong kang belajar fikih iki zaman lasi amal mustahilan apa maneh wong kang padha ketungkul bil khilafi kelawan ilmu khilaf wal jidalilan ngilmu para padu wadhal wadiyo sira minum saking mutafaqihati zaman fa'inau mongkastune mutafaqihatu zaman iku yatarabbasuna padha nunggu-nunggu sapa mutafaqihah bika kelawan sira lihasatim krono drenggine mutafaqiyah raibal manun ing anyar tekane blai kang temurun ing anyar tekane blai kang temurun wong ngono kuwi krana drengki karo kowe sampean pamane didrengkeni mereka ya rasa kaget. Dia udah nunggu-nunggu kowe kapan kena musibat, kena mati. Wayak ta'una alika bidunun lan mesthekake sapa mutafaqihah ing atas sira bidunun kan dasar penyono waya tahu mazuna lan podo aweh isyarah kabeh waro akain dalam bumi sira bil uyun kelan pira mripat tekse sering geguyu karo kowe wayu suna ngalika
lan ngitungi sapa mutafaqihah ing atase sira ngasarotika ing pira-pira keluputan sira fi ngisratihim ing dalam seserawungan mutafaqihah. Ngono iki kesalamu pada waktu kekancan wis disareti kabeh. Suatu saat nanti kamu nyebak karo kowe. Kata yud bitas diterima wakata badal jim yujab bihuka kata yujab bihuka sehingga podo amrih ngadepake sapa mutafaqihah kaing sira biya kelawan ngasarot fi hali wediem yang tingkah muring-muringe mutafaqihah wa munadharatihim lan perdebatane mutafaqihah la yuki luna laka asrotan ora padha murungake la yuki luna ora padha murungake sapa mutafaqihah laka marang sira ngasrotan ing keluputan wala yaghfiruna ora padha ngepura sapa mutafaqihah laka marang sira zillatan ing keluputan wala yastaruna laka lan ora nutupi sapa mutafaqihah marang sira ngauratan ing cela yuhasibunaka padha ngitung-ngitung sapa mutafaqihah ing sira ngalan nakiri ing atase perkara kang remeh wal kitmir lan perkara kang remeh. Barang kecil, barang remeh itu dihitung kabeh kesalahan. Wayah satu naga lan padha ndrengkeni sapa mutafaqihah ing sira. Ngalal qalil ing atase barang kidik wal kasir barang akeh. Wa yukharriduna alaika lan gegerei sapa mutafaqihah ing atase sira alikhwan ing pira kanca binami mati kelawan adu-adu dia nyetel kanca-kancane dikon gawe adu-adu wal balagoti lan pira-pira omongan kang goroh wal buhtani lan ucapan kang goroh in radho lamun padha ridho sapa mutafaqihah padha iru moko dhewe mutafaqihah iku in radu fadairum mongko tedire iku al maliku iku bangete kumantil wain sakitu lan padha bendu
fabatinu mongko utawi batine fuqaha mutafaqihun iku al khanaku iku muring-muring banget yang muring-muring zahiru mutai zahire mutafaqihatu zaman iku siapun iku kaya dodot wa batinu mutai batine mutafaqihah iku diabun macan dhuwur api tapi atine iku bosok kabeh ngono hadza utawi kiki al madhkur ma iku barang qataat kang mesthekaken bi kelawan ma apal musyahadatu apa kenyataan ngalaksarihim seluyaki mutafaqihati zaman ila mananging wong asama kang ngreksa ing man sapa Allah taala pasubatuhum khusron mongko te ngancani mutafaqihah iku dadi getun wa muasyaratu mutai mergauli mutafaqihah iku khidlan iku asar hadza hukmu man yudhiru akasitakoh utai ki al-madhkur iku hukume wong kang mertelake sepaman laka marang sira asita kota ing kekacan raket pakai monggo iku kaya apa manutai wong yujahiruka kang ngedengake sapa man ing sira bila dawah kelawan permusuhan qala dosa pal qadhi bin ma'ruf radhiyallahu ta'ala fakhdar atu iki kamil majzu fakhdar atu wa kamarratan wakhdar sadi koka alfa marrah fala rubbamang qala basati kufakana rafabil rah fahdhar mongko wedya sira aduwaka ing musuh sira marrotan kelawan sambalan wahdhalan wedya sira sedika kaing kanca raket sira alfa marrah kelawan sewa ambalan falaruba mangkolaba mongko terkadang dadi kabalik sapa sadiku kanca raket bakal mongko ana sapa sadik iku a'rafa luwe weruh bil madarrah kelawan gawe melarat serah kelemahane kabeh terus dadi musuhmu mula apa walaupun kanca plek lah niku ya harus dijaga jangan kok terus melihatkan barang-barang sing gak genah moja ACC itu semua akan menjadi musuh
Wa kadzalika lan kaya mengkono kaul Qadhi Ibnu Ma'ruf qala sapa Ibnu Tamam Bakar Wafir buhurusi wafiruha jamilu mafailatun ngatu kamin sodiki kamus tafatun wala tastaksir minasyiha fa innata aksaru matarahu yakunu minat ta'ami awisyarabi ngadu kau utai muswe sira iku mustafatun den alapaida min sodiki kasange kanca raket sira wong sing muswe kowe ku asline semesti ya kancamu dhewe kok mulal fala tastaksiran mongko aja ngekehake temen sira minasyihabi sangking ngalap kekancan fainata akrostune penyakit aksaru matarahu iku tawilu yaki barang kang ningali sirahu ing dak iku yakunu ana apa dak iku minat ta'am saya makanan wasyarab lan minuman. Penyakit itu sing banyak kan dari makanan minuman, itu kan perkara sing dekat karo kamu. Sering mau pangan, sering mau minum sendiri, jebule dadi penyakit itu. Lah wong yo ngono kok mau jak riwari lho jebule malah dadi musuhmu dhewe. Wa kunna nusira kama qala ikayu lidawu sapa Hilal bin Ala Ar-Raqi Ibahar Basit innal basita lati lama afautu wa lam akid ala akhatin aratu nafsi hamil adawati ini i'adui indaru yatihi li adfa'a syarra anibit lama afautu indah nalikane ngepura ingsun walam akid lan ora grundel ngalah hati ngasih mas wiji arah tu mongko ngasokake ingsun nafsi ing awak ingsun min hamil atawat saking nejo permusuhan ini sering ingsun iku ukhayi ngadui iku menghormati ingsun ing musuh ingsun ngindaru yati nalikane ningali adui lihat fa akrana nolak ingsun asyara ing Allah ngalis ingsun bitahiyati olehku maringi penghormatan kelan pira-pira penghormatan kelan pira-pira penghargaan penghormatan karo musuh niki yang ngono tak depi tak hormati wa udhirul bisra lil insani abwaduhu wa udhiru mertelake ingsun al bisra ing bunga
atau yang ajire rai albisa ing bunga atau ajire rai insani marang manusa abu wadu kang sengit ing seluruh insan karo fulan mesti muangkel tapi tak ketokno bisra niku ya ajire rai kana hukot malakol bi kaya setune kelakuan iku kot malah teman-teman ngebak-ngebaki kolbi ing ati ingsun apa masarratun pira-pira kebungaan walastu aslamu mimman lastu a'rifuhu lan ora ana ingsun iku aslamu ora ana ingsun iku aslamu ora ana sapa ingsun iku aslamu ngrasa slamet ingsun miman saking wong les tukang ora ana ingsun ku arifuhu iku kenal ingsun ing man fakaifa aslamu mongko kaya apa ngrasa slamet ingsun min ahli mawaddati saking ahli demen aku wae ora krasa slamet sing wong sing ora tak kenali apa meneh lah kaya apa aku ngerasa selamat sange wong kang sing tak demeni sebab kabeh ini malah ngerti rahasia-rahasia ingsun Anasuta untawa unasitarkuhumu wa fil jafai lahum qat'ul ukhuwati uta manusa iku daun iku kaya penyakit dawa unasi utawi obate manusa iku tarkum ninggal nas wa fil jafai lan iku ing dalem gawe wangkot lahum maring nas qatul ukhuwat utahe megot perseduluran fasalimin nasa taslamin gowa ilihim fasalimin nas mongko gawe slamet sira ana sayang manusa taslam mongko slamet sira min gawa ilihim saking penggawean alane nas wakon lan ana sira iku harisan wong kang lobo ngalakas pitaqiyati ing atase ngasilake perkara kang ngreksa
wa khaliqin nasa wasbir ma bulita bihim wa khaliq lan nyerawungi sira anase manusa wasbiran sabar sira maing barang bulita kang den coba sira biing lawan nas asamma abkama ama asamma hale tuli hale wong kang budhek abkama hale wong kang bisu ama hale wong kang wuta zataqiyatin hale wong kang duweni pangreksan tegese kowe karo wong kuwi ya duwe sifat budhek bisu muta sementing karo menjaga mereka wakonan ana sira aidan hale maneh iku kama qala badul hukama kaya uli dawuh sapa setengah hukama alqi sadiqoka mbuango sira ing kanca raket sira to ngene wae alqi nemoni sira sadiqa kaing kanca raket sira wa adu akalan musuh sira biwajhi ridha kelawan wajah ridha wajah sing ajer wong menghadapi kanca menghadapi musuh sudah dihadapi dengan wajah sing ridha mawon min wiri madzallatin sing tanpa asor lahuma marang sadiqika wa aduwika wala haibatin lan ora krana wedi minuma saking sadiq wal adwi wa tawaffar min ghairi kibrin wa tawakkar min ghairi kibrin lan gawe aris sira min ghairi kibrin saking tanpa gumedhe kowe nek kepethuk iku ya kowe duwe sifat aris aja sombong wa tawadhu lan anda pasoro sira ing dalika min ghairi madallah sing tanpa ngasor wa kunna nana sira fi jami umurika fi awsatiha wa kunna nana sira fi jami umurika ing sakabeh perkara sira iku fi awsatiha ing tengah-tengah umur kowe apa-apa ku di tengah-tengah saja ojo fakila torofai kasdil umur mongko utahe karone pucuk lorone tengah-tengah perkara iku zamimun iku den wada apa-apa tengah-tengah nggih
Sebabnya nek ora tengah-tengah niku kiwa tengene iku elek kabeh. Kamakina kaya barang kang diucapna apa ma. Bahar tawil ngalaika bi ausatil umuri fa innaha tariqun ila naji sirati qawimun wala taku fiha mufritan au mufarrita wa inna gila halil umuri ngalikan tetepake sira bi awsatil umur lawan tengah-tengah perkara faina krastune awsatil umur iku tarikun dalan qawimun kang jejeg ilanah jisirati maring ilanah jisirati marang dalane wat wala takulan aja sira fiha ing dalem umur iku mufriton wong kang nglewati batas au mufarritan utawa pepeko. Nek mufrid ifrat iku manane kebablasan. Nek mufarrid farrata yufarritu mufarrid iku manane kacendhek utawa dene pepeko. Faina kila khal umur krastune karone tingkae perkara iku zamimun kawadha. Wa idza salasta lan ing dalem nalikane lungguh sira aima annas fala tastaufis mongko aja persiapan lunga sira. Lalu kok ketok ora tenang kabeh pengen nabi yang melayu ngoten iki lho, janganlah. Lungguh ya sing ketok tenang. Oke, terus watafat langreksa sira mintas pikir sopika loh mang di bener gue ya wala tandur gue ya lan aja ningali sira fi ngitfaika ing dalem kiwa tengen sira tegese nek pas amor kanca iku aja pelengahan wae wala tuksir lan aja ngegage sira al iltifata nolah-noleh ila waroika maring mburi sira wala takif al jamaat lan aja leren sira ingat sebe pira golongane kaum kang padha lungguh tegese kowe aja leren nang kono wa idza jelas dalam lungguh sira
fala tastawfid mongko aja siap-siap lunga sira wa tahfat lan ngersa sira min tasbika sepika saking ngapurancang driji sira tegese tangan amen mau ngarepe kancamu iki ora apik wal abas lan gawe dolanan bilih yatika kelawan jenggote sira wa khotamika lan ali-ali sira long jagongan karo wong kok karo cekelan dolanan jenggot dolanan ali-ali wa takhlili asnani kalan nyukili untuk sira wa idkhali asrabi kalang lebake disi sira fian fikain dalam irung sira wa kasrati busokika lan akiye ngidu sira wa tanakhumika lan ngriyak sira wa tartidubab lan nolak laler ngan wajika sing raine sira wa kasrita tamati lan akiye ndawake badan utawa molet ngakake molat-molet wa tasawuf lan angop fiwujinas ing ngarepe manusa wa fi sholati lan dalam sholat wa wiriyan liyane sholat wal yakun majisukan lan becik ana apa majisira hadian iku tenang sangka suara tenang sangka swara wa hati suka lan omongan sira manduman iku runtut murad taban kang den runtutaken omongane sing runtut wasra ilal kalamil hasan lan nengklengake sira marang omongan kang bagus miman sange wong hadasa kang nyeritani sapa man kang sira hadasa kang nyeritani sapa man ing sira min weri idari ta'jubin saking tanpa mertelaken gawok mufridin kang banget wala tas'alan aja takon sira ing man iya ada tahu aja nyuwun sira ing man iya ada tahu ing baleni kalam waskut lan meneng sira nganil mudha wal hikayat waskut lan meneng sira nganil madhahik saking piye-piye perkara kang guyoaken wal hikayat lan piye-piye cerita wala tukhatis lan aja nyeritani sira ngan ijabika saking kegawukan sira biwaladika kelan anak sira wa si'rika lan siiran sira wa kalami kalan kalam sira wa tasnifika lan uli ngarang kitab sira wa sairi malas kerine barang ya khusu kang nertentone pemakai sira wala tatasanna lan aja gawe-gawe sira aja ngudi-ngudi penggawean sira tasanu almar'ah kelawan kaya gawe-gawene wong wadon fitazayun ing dalem pepaes wala tabdul
wala tatabadzal lan aja grumbel sira bisiap grumbel tabadzul abdi kan kaya grumbele budak. Tegese kowe nek maca iku ya aja kaya macae wong wedok sampe apa wis diteliti mulai pucuk rambut sampai pucuk sikil. Wong lanang iki rasa ngono lah, malah ora pantes. Ya aja ambil wa tawakkalan ngrekso sira kasrotal kukhli ing aki nggunakake celak wal israfa lan berlebihan fituni ing dalem nggunakake lengo wala tulikha lan aja ngutoh-ngutoh sira fil hajat ing dalem pira-pira hajat semaksa-maksa karo wong ana kane hajatmu wala tusajji ahadan ngala zulmi lan aja ngendelake sira ing wong suci ngal zulmi ngasi agawe ngane ngoyo wala tu'allim ahadan wala tu'lim lan aja merohake sira ing wong suci min ahlika sing ahline sira sing bojo wadon sira wala dikalan anak sira fadlan apa maneh ngan wirian sing liyane ahlika walatika mikdaroma ing kira-kirane barang laka kang tetep keduwe sira kowe dipangkat apa salah satu critakno karo keluargane fainau mongko stune ahluka iku inra lamun padha weruh sapa ahluka ing mikdar kolan ing kidik lakon ndek pangkate ra jaji hinta mongko asor sira alaihim ing atase ahlika kamu rendah sekali wain ra'alamun padha terus kabeh ing mikdar kasirun kang akeh lam tabluk qatu mongko ora bakal tumeka bababisan apa ridhahum ridane ahluka nama tono dhuwur ya dene tetep kurang akeh wajfuhum ida akhtau lan ngadoi sira hum ing ahluka min weri anafin sangin tanpa keras walin lan gawe alus sira lau maring ahlika min geri dufin saya tanpa apes wala tuhazil lan aja guyoni sira amataka ing kawula wedok sira wala abdakalan kawula lanang sira aja maca guyon wae fayas kutu mongko dadi gugur apa waqaruka ibawa sira mingkulu biyem sing atine amat wal abdi wa in khosamta lan lamun mateni sira para patu sira kowe para patu karo manusa fatawakkar mongko arisa sira sesumurang-muring tok watafat lan ngersa sira
min zalika sing bodho sira wa jalatika lan age-age sira wa tafakkar lan angen-angen sira fi hajatika ing hajat sira wala tukse lan aja ngeke-ake sira alisyarata ing isyarah biadika kelawan tangane sira wala tukse lan aja ngeke-ake sira al iltifata ing noleh ilaman maring wong waro akain demburini sira wala tatsu lan aja lungguh sira ngalaru batika sedengkul loro sira tegese aja ndengklek ngoten lho tatsu ndengklekno dengkul pada fi hal kisam nalikane para patut karo didang-diding karo dengkulmu mau dengklekno ngono kok wa idza hadaa nalikane dadi anteng apa wada buka muring-muringi sira fatakallam mongko guneman sira nek pas muring-muring ya aja guneman mesti kleru kabeh wa idza qarrabaka sultan naliki markake ing sira wa idza qarraban kana markake kan sira sapa sultan sapa ratu fakun mongko ana sira min saking sultan iku ngala hadisinan ing atase landhepe gaman wa iya kang wedi sira wasati kal afiyah lan ing kanca wa iya kang wedi sira lan wedi sira wasati kal afiyah ing kanca kang barengi ing dalem wektu sehat kanca mung khusus barengi wektu waras aja kanca model ngono kuwi faina mongko stune sodik iku adal ada iku dadi musuh ngancani wektu enak tok ngoten iki nek ora enak ora gelem ngancani wala tajalan jundetiake sira malaka ing benda sira akrama ing luweh mulya min ngirdika tinimbang keprawiran sira kegengsian sira fahadal qadru maka utawi iki kadar ya fatahu wong nom iku yakfi kang nyukupi apa hadal qadru ing sira mim bidayah hidayah saking bidayah hidayah fajarib mongkon jajal sira biya kelawan bidayah hidayah nafsaka ing awak sira fainaha salah satu aksam mongko stune bidayah hidayah iku ana telung dunduman kismun utahe sak dunduman
iku fi adabi taat ing mertelaken tata kramane taat wa kismun lan satunduman fitarkil masi kuwi dalam tinggal maksiat wa kismun utai satunduman fi mukhalatatil khalqi iku ing dalem nyerawungi makhluk waya utawi bidayatul hidayah jami'atun iku ngumpulaken li jumali muamalatil abdi maring jumlahe nyerawungane kawula mal khaliq sumertane Allah wal khalqi lan makhluk wa in ra'aita mongko lamun ningali sira ing bidayatul hidayah munasabatan ing mantesi linafsika marang awak sira wa ra'aita lan ningali sira kolba kang atine sira mailan ing condong ilaha marang bidayatul hidayah ragiban tur demen fil amali dan nglakoaken biya kelawan bidayatul hidayah fala mongko weruh sira anaka ing sira iku ngabdun iku kawula nawara kang madhangake sapa Allah bilimani kan iman fi qalbika ing atine sira wasyara kalam jembarake sapa rabbuka sapa Allah bi kelawan iman sedeka ing ati sira wa tahaqqaqa anna yadil bidayah wa tuhaqqiq lan nyatake sira anna yadil bidayah ing stune kudu iki kawitan apa nihayatan apa katok kang bidayatul kawitane hidayah ana katoke berarti bidayah ku nihayah wa wara'aha lan iku ing dalem mburine bidayah apa asraron biro rahasia lan ing dalem mburine nihayah mawon wa tahaqqaqa kepisi ketemadi mawon wa tahaqqaqa lan dadi nyata fil madi mawon apa anal yadhil bidayah stune iku kedue iki kawitan apa nihayatan ana katok wa wara'ahalan iku ing dalem burine nihayah apa asrar apa rahasia wa alwaron lan perkara kang lembut wa uluman lan ana ilmu kang batin wa mukasyafatin lan ilmu kabuka ilmu kasafat waqat awta nalan temen nitepake sun ha ing asraron wa alwaron fi kitab Ihya Ulumuddin endang kitab Ihya fastagil ketunggal sira pitasil ngasilaken Ihya wa in ra'aita nafsaka lamun ningali sira ing awak sira tastaskilu hale milang abot sira al amala ing nglakoaken biadil wadhaif klan iki wadhifah wa tunggiru lan ngingkari sira lan ngingkari apa nafsuka adal fanna ing fan minal ilmi sa ilmu wa takunu laka lan ngucap marang sira apa nafsuka apa nafsu sira anna yanfa'u khali kaya apa bisa manfaati kaing sira apa adal ilmu iki ilmu fi mahafil ulama ing dalem
nggon kumpulane para ulama. Wa mata yaktumuka hadza alakron. Lain dalam kapan bisa dingini kaing sira. Bisa ngajokaken, bisa ndingenaken yuk. Wa mata yukot dimu, lan yang kapan bisa ndingenaken kain sira apa ada. Iki fan. Ngalal akron sepe pira kanca wan nudara lan pira-pira pepadan, kanca pepadan. Masa maju-maju ke sekolah bidayah, masa iso maju. Wa kaifa yurfa'u mansibuka, lan hal kaya apa bisa diangkat apa pangkat sira fi majalisil umara, inda majlise penguasa, wal wuzara, lan pira-pira majlise pembantune ratu atau pemerintahan. Wa kaifa hal kaya apa yusiluka, bisa nekaken apa hadal fannu kaing sira ila silati, marang peparinge ratu, wal arzak lan pira-pira gaji. Ngaji bidaya masa iso nekano peparinge ratu gaji-gaji. Wa wilayatil waqaf lan nguasani wakofan wal qadha lan putusan lan dadi qadhi. Fala mongko weruh sira ana setan istri setan iku qad agwaka temen nasarake sapa setan ing sira. Wa ansaka lan nglalekake seton kaing sira mungkala baka ing nggon bali sira. Wa maswaka lan tegese nggon bali sira. Fatlub mongko nubre sira laka kedue sira seton lan seton. Misaka kang sepadane sira. Liyu alima supaya mulang sapa seton kaing sira ma ing ilmu tadunu kang nyono sira anna hustune ma iku yan fau kai manfaati apa makaing sira wa yusiru kalan sanakake apa makaing sira ila bu yatika marang hajat sira sumalam maka weruh sira anna hustune kelakuan iku la yasfu ora dadi bersih laka kedue sira apa al mulku kemuliaan fi makhillatika ing dalem panggonane sira fadlan apa maneh ngan koryatika saking desa sira wabal datika lan negara sira sumaya futuka al mulkul mukim mongko nuli ngepotake sira apa al mulku apa keraton tegese kemuliaan al mukim kang langgeng wanai mulang kenikmatan ataimu kang langgeng fi jiwari rabbil alamin ing dalem nyandingi pangerane wong alam kabeh. Walhamdulillah ta'iske puji kuliah kepada Allah rabbil alamin. Wassalamu ta'ala keselamatan alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillah puji kulilah ketika Allah awalan dalam kawitan wakilan dalam akhirnya wa dhairan lan dhaire batinan batine wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sekatam ya.
wis nggo kene sanad tuh dibancai bareng-bareng kan pengumuman utawa engko digawe antarane kok khatamane bareng ketika malam Setu atau malam Ahad malam Setu iso next delok sik bismillah al-fatihah